Musik 99 kembali kita hadirkan. Terimalah satu persembahan juga untuk tembang terbaik Eka Uget-Uget. Satu tembangnya dihadirkan spesial untuk tembang terbaik jika teruntuk menemani banyak semuanya. Barang musik 99 Sekopnya Indonesia. Wilujeng siang Pak Jadi, Pak Eko, Pak Dan Ramil lan sedaya tamu undangan sedahanipun. Kula ingkang nderek sowan menika kandhang tak uget-uget. Inggih, sak lagu Caping Gunung, muga-muga panas-panas adem iso dadi payung. Payunge 10 November sansaya maju sansaya ngrembaka jaya salaminyo. 10 November luar biasa. Kayak moden aku ya. Jari. Syukur ya Mas yo. Syukur. Nyemak kowe Mas. Syukur bisa nyemak gunung desa dadi tanjung.
semangat. Oke, sowan apa rawuh ning Sukodono. Engko sore mampir nggonku ya. Mampir no. Mampir. Masak apa? Masak apa? Tunggu nek jenengan rawuh kono. Aku duwe pitik to, pas jenengan rawuh tak bleh. Mohan mung pitik. Lho piye ta? Sapi. Loh, sapi oke, aku duwe sapi, kok jenengan rawuh rono tak bleh. Oke, siap. Aku ki nek karo kakangku sing tak tresnani opo to tak sembadani. Kok kanca-kanca kabeh iki. Oke, asese. Aku Kok ora bolehne boleh dhewe iki. ayo apa njaluk apa? Sapi, pitik, wedhus, oke ning omah enek siap. Mas Bibi rawuh tak bleh. Siap. Lho sing boleh aku. Iki. Boleh aku. Sapa sing ngomong? Lah kowe Mas Bibi rawuh tak boleh. Njaluk apa to? Njaluk apa to? Njaluk iwak. Ngomongmu kowe ngomongmu kan. Njaluk iwak wedhus. Njaluk sapi. Iya. Oke, siap. Tak sembadani ning omah enek. Kok panjenengan pas rawuh rono tak bleh. Sing boleh sapa? Hah? Ya sapa ya sing mbok njaluk? Wah. Oke. Sekar bisa Cukup. Petuk meneh karo 99. Terakhir kapan terakhir? Terakhir kita project bersama ki tahun 45. Teh ora neh lho. Soalnya nganti suwi lali. Teh raneh apa kapok? Yo ora. Sebabe aku dhewe yo ora entuk project. Dadi sing kapok kono apa menawa. Iya berarti. Iya. Mergo aku ya ta. Tapi Matur nuwun, batine wis akeh lho wis. Batine to. Wis akeh yo tak bagi karo kono ngono lho kok iso. Sesuk neh ya. Oke. Sok tanggal 15 Desember anu to Selo to? Iya. 15 Desember. Selo. Podo aku yo. Podo ya. Kok melu Pak Jadi ngono wae entuk job. Sekar bisa November iki kurang lengkap nek bapakku
pakku urung tindak ana ing pepanggungan ngaturke pisungsung sesekaran tembang. Aku pengen duet karo pakku Mas Bibi. Ki katuran tindak Bapak wonten ing sinten? Pak Jadi. Monggo Pak Jadi. Katuran tindak wonten ing pepanggungan duet sesarengan kula. Monggo Pak Jadi. Pak Jadi prok jadi Monggo apa? Bapak Jadi. Kudu Oh tak beda. arno. Oh. Pak Jadi prok yuk. Jadi hari jadi kae ya hari ini kuwi. Beda ya Mas Bibi. Kuwi dudu Pak Jadi kok prok. Prok jadi apa? Nggih. Mboten ta? Hari jadi Sragen. Wilujeng siang Bapak Jadi. Nggih. Mbak Eka Uget 2 luar biasa. Itu tulisannya Uget kuadrat. Uget-uget. tulisannya uget. Uget kuadrat kuwi. Mriko Pak Sungsung arupi dono swanten ngaten ya Mbak nyanyi. Inje duet Monggo duet Bapak. kali Pak Jadi. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten Mbak Eka. Nggih Pak Jadi. Janipun Mbak E wis ora patut nyanyi. Kok mbae pripun to? Tapi ya wong bapakmu muridku iku muridku, kowe cek muridku, engko putramu muridku nah. Nanging panjenengan menika awet nom wiwit rikala ndek semanten dugi sak menak-manten Pak Jadi. Ketoke ini wis umur swidak loro wisan. Pemone wayang ngono panjenengan niku kados Raden Wisanggeni. Cilik ngono berarti. Cilik tapi brengose sak kepel-kepel kaya pager kecamatan. Nggih, Pak Jadi niku cirine ngaten. Nggih, ciri khasipun. Matur nuwun Mbak Eka, kersa rawuh cek kelingan Pak E, alhamdulillah. Kagut itu zaman kula lomba keteng Sragen juara terus. Zamane Pak Untung, Pak Agus Faturrahman ya juara terus. Nganti kanca-kanca guru seni Sragen iki bingung. Niku. Kae ndang diluluske ngono lho. Juara terus mesti Sragen juara niki kok makan. Niku juara. Kowe ra roh Sragen iki tak cekel. Niku iki. Tuh, pasar Sragen sapa to sing nyekel? Kowe iki. Sapa? Iya lho. Sapa Mas? Sapa Mas sing nyekel? Sapa? Aku yo tekok, sapa Mas? Maksudnya juara teko pasar bareng to Mas. Teko sing Mbak Eka iki saiki wis ndek pasar Pro. Pangestunipun Pak Jadi dugi sak manten menika kula nggih dereng. Wis dereng. Dereng kadang. Ketoke Mas Aldi ku Mas Chandra. Oh, akhirnya. Mas Masuk ya? Aldi Oh, Mas Chandra. Mas atau Chandra. atau yang Mas Chandra? Ya. Mas Aldi yang mana? Aku ndek dagangan pitu nang ngene. Oh pitu. Engko tak kon milih kok ya. Salah satunya dari Mas Aldi, Mas Chandra menika. Iya, salah satunya tuh Mas Aldinya baru pergi ini. Oh nggih. Ya nanti Oke ben milih. oke. Salam-salam ya Mas. Mas Ya. ini Mas Chandra. Putri Sandra, enten ya. Pak. Sing putri nggih enten limo. Purun Iya. lah. Walah. Wis tak cepaki. Lah iki Joko kabeh lho iki. Engko mampir nggonku. Kanca-kanca 99 ki engko wis tak cepake ya ta. Malah aku 5 kuwi kok. Ora ya Mas. Kok khusus Mas Bibi iki wis tak cepake wong nggonku. Wong nggo nama. Ayu, kimplah-kimplah, dhuwur, putih, lemu, Mas. Sikile papat. Jadi ora Iki kan senenganmu to, Mas. Ngaten Pak Jadi, niki kula nggih nderek sowan wonten ing 10 November. Nggih, alhamdulillah. Kok anu dereng marem nawi dereng mirengaken swanten panjenengan. Nek biyen cek enom zaman gurumu sehat, saiki wis ngabari suarane. Lho sak menika malah saya ampuh panjenengan. Oh, mboten nggih. Sepuh kan asepe ampuh. Oh, Nggih. cobi apa, Mbak? Pelok 6 apa ya? Pelok 6 Mas 99. Iki momo entran aku cek enom gandrung karo kowe entuk ya. Oh nggih Pak, sareng Pak. Duh wong ayu. Luar biasa tepuk tangan kangge Mbak Jadi. Pepujaning Duh Kakang Mas wong bagus. Ning donya iki ora ana liya ya mung kejaba jenengmu Kakang Mas. wah, mumbai gak tangi neh. Kaya ngene Wong kandang asmara apa temu aku dhewe Sejatine ning donya iki panjenengan ora dhewe Kakang Mas. Ana aku jeneng sira sing bakal ngancani panjenengan Kakang Mas. kaya toprak ya, Mas. Duh dewa
sawijining emban sing pitakonan marang panjenengan. Pak Jadi, panjenengan menika mlampah badhe tindak pundi? Sajake kok kaya nggawa tremos. Kok ora penak mesen. Welas ono mringwa mami Besok kapan jejer karo wong ayu pamanira nahko tanpa prau salatri idam sari luar biasa Pak Jadi. Swantene mboten malih malah sansaya mantep lan mantep. Estu. Buka seluk ya Mas. upama sliramu segar meladi aku tumbang jam sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal hati Panjenengan menawi kula nyuwun hak ini kados pundi to, Pak? Maksudnya HE. Nggih, HE. HE. Jos. Manut karo anak kesayangan. Nggih, ngenten iki nek pamane Pak Jadi HE ngono mesti kang ibu ya. Heeh, Pak. Nggih. Lajeng nggih, Pak. Lajeng ngono. Alikon. Siap Mas Eko. Panji nyanyi Mas
ketiga. Betul. Lah dimeriahkan semeriah ini. Nak ngupo ngrawuhke sekop-sekop Indonesia. Ya yang pertama, yang kedua niku ulang tahunnya acaranya menapa, Pak? Kemarin baru kecil-kecilan. Oh, Ya, gitu. Karena masih terbatas izin belum keluar. Lah ini kalau udah izin keluar, saya sambat yayasan, sambat sponsor, Yeah. sehingga bisa meningkat tahun depan insya Allah tingkat nasional. Amin. Setuju Bapak Ibu? Luar Ya. biasa 10 November. Karena Oke. bintang meledos. Ngerti Pak Haji? Nanti yang ketiga insya Ketok Allah engko adik lanang mau. sing sekolah teng mriki Nemben. Oh, gitu. Dadi dalang sakniki. Mayang genti wayangan. Oh mau wayangan genti. Wayangan Oke. genti. Oh nanti sekop-sekopnya taruh di salah. siang hari. Oh, siang Tetep- hari tetep sekolah ada wayange sekop siang wayange hari. bengi. Oh gitu. Lagi anu getu-getnya katut ora? Katut. Oh nek ora katut gak usah kabeh wae lho. Iki pamane kok kok Anak wedok zaman SMP itu kita niki tasih kelingan karo Mbak ya, alhamdulillah. Oh, Mbak. Nggak tak oyak-oyakane langsung mangkat. Wangge Orang kok. gagas duit iki mesti gagas duit ning ale Pak. Mboten kula, mboten gas-gas duit. Kersanipun mangke duitnya digagas oleh Pak Haji. Kula nyapor ini teko golek kon gagas duit. Yang digagas Pak Haji ya duit. Yo ditutup, Mbak. Nggih. Tangkapane, Mas? Arek nyemak kowe. Dodo ya. Dodoku semua ora krasa mbok balung janur paring usut wong kang andang Ngaten Mbak Eka. Nggih Pak Jadi. Nggih, iki Mbak Eka kan selamat tidak Solo. Ya, paling ngrangkul sak lagu porong lagu engkas tentang tindak Solo ya. Nuruti karepe penggemar main njaluk lagu apa kesane. Ngeten. Siap, Habis siap. ini bareng nanti biar sholat terus kop 99. Oke, terima kasih. Ngeten nggih. Nggih, makasih Pak Selamat, Jadi. nggih. Selamat. Sehat Oke, selalu. sukses. Nggih. Oh, aja lali Mas Chandra, Mas Aldi. Oh nggih, siap. Antara dua itu ya. Kalau sing gangsal iku mau Pak, nggih Pak. Nggih. Oke, siap, siap. Sing lima wis siap. Oke. Teman-teman 99 Bukit Berbunga ya. Bapak ini bilang. Wis to njalukmu pira? Sapi. Sapi. Oh ya wis sapi kok tak siapke ngomah.
lagu lagi. Oke, Mas Bibi. Ini dawuh dari Pak Jadi. Minta satu lagu lagi. Apa? Kusumo Wijoyo. Boleh. Oke. ACC. Mbak Vivi dan teman-teman iki seniorku kabeh iki nyuwun izin aku kayak waktu sik ya. Tapi kan Cah cilik iki sedang mulai sedang sekolah ya. Tapi kan tuwek kowe. Heh? Tuwek aku kok aku ra ndang ditebasne. Ya Mas sesuk. Iki Mbak Vivi iki angkatanku di atasku setahun. Kok iso tuwek aku to? Aku iki angkatan swidak ya. Oke. Kusumo Wijoyo. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
biasa. Mbak Eka uget-uget terus pundi kok ketingale saya ngoten kaya megih dua ngoten. Megih dua? Menggih Mas. Megih astagfirullah. Tapi tetep kudu Pripun semangat. paring kabar sehat? Alhamdulillah. Pangestunipun sehat. Luar Panjenengan biasa. sehat nggih Mas? Kula mboten patiya. Lho kok ora pati apa? Sok-sok tok Mbak sehat. sok-sok. Kula yang dijak musik 99 ngeten kadang sehat, kadang mboten sehat. Oh ngono. Niku kula pun diseneni yo. Tekodok niku pun diseneni cacah musik 99. Cengeni pira? MC ki mbok yo sing putih ngono lho rada cerak-cerak ngono. Lah niki do jahat-jahat kok kalih kula. Putih nu lek wis biasa. Heeh. Malah HP ireng Mas. Ireng gurung enek tunggale. Apik lho. Putih saiki lho to. Nek putih, putih ra enek banget sakit to. Sakit. Penyakit keputihan. Lah gak enek penyakit keirengan. Penyakit jerui. Penyakit keirengan gak enek Mas. Oh, gak enek Jadi ya? apa ireng karo putih? Insya Allah tak gawe penyakit anyar. Nah. Sasikit penyakit kehitaman. Ojo. Mbak Vivi ngono kan cantik ya ta. Luar biasa. Putih ya ta. Luar biasa. Tapi karo bojone mesti sing digoleki irenge Mas. Saya digoleki Irenge. kok iso golek irenge barang. Tengok bojone Mbak Pipi. Mas yo Mbak Pipi putih cantik Heeh, kae. ayu. Mesti sing digoleki irenge Mas. Gak enek ireng-ireng ngene Mas, rambut tok itu Mas aku. Lah kae mripate nek irenge para Walah ya Allah. Oh iya. Paham aku Mbak Ika. mripate kan irenge dikira wong step kok iso. Ngene bablas tok ngene Mas. Nggih. Iya. Terima kasih ya, Mas. Terima kasih matur sembah nuwun. Mengucapkan kembali selamat ulang tahun untuk 10 November. Luar Ada- biasa. Ini yang ketiga toh. Ketiga. Ada 3 ber untuk 10 November. Ada 3 ber untuk 10 November. Ber pertama, Berkarakter, berkarakter, berprestasi, berprestasi. bersama menjadi Bersama lebih maju, menjadi lebih maju, lebih sukses, luar biasa. menjadi lebih jaya selamanya. Amin Allah amin. Boleh tepuk tangan yang meriah untuk SMK 10 November. Jika terima kasih Mbak Ika luar biasa perform dan juga penampilannya. Ini alhamdulillah kita bisa jumpa dan juga sowan bareng konco-konco dari musik 99 Karawan Mbak Ika luar biasa. Terima kasih. Terima kasih. Mugi untuk Mas MC Ireng. Jadi saya sing nyeluk ngoten. Makasih ya Mas. tuh? Ya. Sampai jumpa kembali ya. Ya, Aku siap. Eka Uget-Uget Siap. nyuwun pamit. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Ika, beri tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Ika. Uget. Terima kasih untuk satu penampilan yang luar biasa. Jika untuk